Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali channel Rika Rudi. Saat ini ngontene lagi neng channel Rika Rudi sih pemirsa. Kapan-kapan neng channel Pak E. Bentar lagi deh. Bentar lagi. Lahiran. Lahir. Iya, bentar lagi lahir. Tapi kan semua yang cepet jadi. Oh, no cepet. Boy rata-rata HPL itu gak pasti maju mundur. Kadang enek sing sadurunge 37 minggu kuwi wis lahir. Malah enek sing luwih ke 40 minggu. Ya temanku 8 bulan lebih seminggu apa ya? Saya. Lahir. Tapi bobotnya kadang loro ngono ke enek telu nek sakmu. Dia ingin awak dia kira 2 piro? 2,4 Terus mampas bersarapan tengah sarapan pemirsa ini mau do masak apa bagi pemirsa? masak apa deh? Sayur sop. Mau bar masak sayur sop Besok deh. jam 6 tangi. Apa tak syuting yo petang gini. Mbak Mak ya? Mak ning sawah. Mbak Mak. Iya ndek mak. Ndek mak. Mak ini yang besok baru sepuluh wis tangi mesti godok kopi terus singgung dek-dek ning kene iki lho. Mak yang ngopi ya. Iya, kadang nek esok tak tapi. Bukan aku lagi, kena centong sekolah tak. Aku nek ngopi gak kuat betul. Gak usah. Lah iya. Kau ini ke ento, Milo pone malah gak oleh nih. entah lagi ke ento. Gak entuk. Tapi nih susu aku doyan. Doyan gitu. Emaknya ngambil. Dia kok anu ya? Kadang esok ini unduh ini unduh lombok. Ini kan enak sendiri lombok ya. Tandur lombok. Iya terus panen kan. Panen. Ini tunggu ini kadang sengunduh. Semunduh itu tangga-tangganya. Iya deh ini. Iya itu. Mbak pernah melon dia nanya. Mak iki mbok situ melon ora. Jelas nih dikon tapi belum buka. Maksudnya di cucian jemur deh. Iya mat mbok cuci lho. Enggak mas, hamil gede sana. Apa tak syuting ya ning kamar mandi mau. Peteng. Pas Mas Rudi nyuci Kameranya mari ya. kameranya Peteng ini gak ketok banget ya. kamera iki nek minggu petengan iku gak iso jelas kudune nek sinar cahaya cek yo nek flash piring tapi gak sesuai lah pokoknya Ini di bin ya apik deh. Nek di biyen. biyen Idaman di biyen. anyare Saya kalah karo HP anyar-anyar. HP ini pakku wis sing dienggo konten yo HP ndik biyen sing saiki kamerane yo Wah ya potong ya. Saya icip awal-awalan potong deh. Potongnya ini mau bunyi loh deh. ning pasar ya. Sawah itu metu ini pas tuh. Iya pas tuku serabe Iya. Tuku serapi itu malah kue deh. Laki meden kau malah kok terus celuk Rika. Rika aku yuk kaget ya Sopo kok kenal lah. Betul sebulan deh. penonton setia YouTube Dimas Zainal, YouTube Lek Dames, terus Endarati, Bayu ala apal nih, para foto ya apal kapan? Aku kabel dulu konten. Bayu. Itu tak deh. Ibu Dewi, anak Dewi cek koncoku
Kanca sekolah. Ya kanca ngopi kadang. Dibien kan sering dolan ngopi. Betulan. Tapi wong Kalimantan sih. Anaknya. Ning Kalimantan. Itu kok kamu. Super travel apa sih? Iya. Apa lede? Iya. Ibu apal ku dodolan serabe. Kuwi ya umum. Mbak serabe rek dikei jangan lodeh. Nek kene aku nggo klopo, Mbak. Ndelok Mbak Rika terus ndelok kontene Mas Arifin bar lewat dalan Ya cedak Dik. kene Cedak Dik. mudah kelengkeng. Iki rono terus ngidul ngetan wis teko sing nggone iku. Iki dalan Oh, kene cari copo. sing kelengkeng Cari kuwi lho. karaoke to apa? Nek lengkeng kono. Sing kelengkeng ngono. Iya. Kidul. Bisa daerah Arah Bojonegoro. Pertamina. Daerah Iya, Bojonegoro. Bojonegoro. Jare isa iki ngono. Itu sak Sekilo 50.000. Tapi mangane anu lho bebas ngono. Sampai aku tak jarono. Masakno, oke gede. Aduh. So nek wis lahiran iki. Aku yo malah lagi ro nek kene nek tanduran. Apa liyan kuwi? Aku dhewe yo lagi ngerti. Lagi ro. Enake kan akeh kebun blimbing. Blimbing Blimbing tapi kok ono ngetane kali tidur ono. di Bojonegoro. Ya. Kebun blimbing ya nek. Terus Terus kebun jambu kulon iki. Tapi saiki kok wis gak enak gitu. Ijik saiki lah. lha kene guri Jambu omah kristal. ya pemirsa guri omah nek. Anu Oke. kebun apa? Seri Kates. Kates California kuwi. Sak Iya. pirang-pirang Ini tonggo sebleng. terus enek semongko. Semongko ki nggone anu dhewe. Lagi urip dhewe. Terus Terus bimbing di kene ngarepene angger ngerujak mesti enak saiki wis mati. blimbing Ganti kelengkeng saiki. blimbing buah sing gede-gede ngono. Cilik-cilik tapi lo oke. Dirujak angger. Awan kan pada ngumpul rame dik ya. Ya kan? Nah, aku yo ngomong ambek ning daerahku ning desaku to pemirsa. Beda ambek ning kene. Ning kene iki do gembruyung semrawung Dulur dik dulur kabeh padha marai. dulur kabeh mari. Berawan mesti wah Mesti anu anek ngumpul. seremono ngumpul-ngumpul Jagung lepetan. Yo bel-bel jagung nenek apa langsung gruduk-gruduk. Awake dhewe tekan kaya wah. Iya. Oh, ada aku teko lagi ya? teko rene iki yo sudah teko kabeh. Nek ning genku kan sepi. Iya jarang nonggo ya. Enak ya. Jarang. Jarang. Ning genku iki. Padha cara men introvert paling. Tangga-tanggaku kayak jarang nonggo. Nek aku lagi juga gak tau nih nonggo yang Kok paling main ning karena acara-acara. jemur. Sampeyan jemur kesel gak? Ke ayo Wis aja tak jajak mas karek jemur tok. aku nggo kamera ngguri Iya. Jemurane saiki ning ngarep. biasanya ning ngguri Iya, soalnya musim udan pindah ning ngarep. Ben ayo nek udan langsung perut. Ning ngguri mbet. terus jemuri lambi bayi sok kapan-kapan Iya, coba. bayi golek jepitan niku lho pemirsa sing cilik ini kene sebelah ning warung samping Nek bakal mider. Biasanya nek mider numpak mobil kali ya. Sing tuku serambi lho. Wong duwe Loh, sing sapa Pak? Pak Senen apa jeneng? Tapi renek barang-barang. Enak ya ning mobil enak. Iya sih, jemur ya. Jemur kelambi ngarep. Sik. Kamera ngguri ae. Kan es teko ngarep. Kalau baras deh. Pak, arep sekolah atau dino minggu?
Malah om nang ngasem kok. Arep ning ndi sampe? Kok di Mas? Panen jagung ya pas. Sama. Nandur. Panen jagung. Iya, bener tinggal nih. Engko nek ngupil takok iki. Apa lho nang kumpul. Karek iki Karek tak. mepe. Karek mepe. Iki nek jemur ate padha ning ngarepe, Di. Prai. Ndak biar nang arep. Ning guri to Dik biar Tempat yang nguri kledang. petang sapi. Kotor. Dik ku channelku didelok Di ya. Apa? YouTube-ku didelok. Delok YouTube. Enggak bisa. Ki peteng apa ora ya, Dik? Kalau ning kula nenek baras, Dik. Iya, baras wis Apa? Misanan kuwi. Bisa nane. Gue dibet pira ya pegawe apa ya? Kembang. Biasanya angger yamin iki rame Dik. Padha ning ndi wong. Hilang. panen Podo nang sawah. Gak melok anu iki, manen apa? ngombok. Lah mosok anak lanang kan digolek ibu terpingin cah. Ide pasti isen nek disuteng Isen. soe. Ora syuting sih dhewe. Wis tuwa ra. Yo isen kok. Sungkan isen. Oh, ora lah mau. Sungkan mau sehat tadi. Panen jagung iki oleh pirang kintal, Dik? Kok Ora. arek janggile tok. Endi, Mas? Kopi. Kebocah aku. Jangan gini. Aku tak susul. Enak melanang dhewe. Sini gini apa? Bu ning kulon. Tak iwangi di nek panane sih. Cek ora. Cek janggile kok elek kuwi. Ning guri entek wis. Wis ra nang. Panen jagung oleh pirang kintal iki, Dik. Ora sak. Karek janggile ini ki tinggal apa, Dik? Ber Iku janggile kakak gadang. tunggu. Gue kayu tuh. Kayu. Gue masak. Ku masak. Yang ngiri kurang apa, Dek? Wes sidang sarapan dhewe sarapan kurang. Wis. Tapi kok angin sini jero Yo. tutup ae tutup. Kene. Yoi. Cukup sekian ya pemirsa, terima kasih sampun mengikuti channel Tika Rudi ya. Mungkin ngobrol-ngobrol lagi, insyaallah. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.